Hah? Gak. Jadi barbershop dadakan nih. Udah ini. Kurang bersih. Kurang bersih kurang. Sing kene gurung kene iki kurang saetik iki lho. Piye saiki keadaane? Sapa jenenge? Ning iku. Waduh, Kok le waduh. ingin aku kering. Aman kok tau rono ora tau rono. Kering. Saiki? Engkono karek putu-putu ponakan iku karekan. Lah ndi lah aku kok gak tajak rono? Ingin aku kering. Aku kok ora tau dijak rono lho. Kaya ODGJ lek gak gelem dirijiki, Pak. Wes delok sik rezeki apa ora. Dirasakne. Dine. Wes, nang sik tak rapikan iku ne. Nah. Dah. Tak ada. Biar gak nyelopros. Kayak wedhus. Malah kaya ngono iki. Ketok kabeh? Engko lambene katut keketok iki engko. Kiri aku, Pak. Gila nih. Gila nih wong iki. Awas astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tidak jalan iki. Sik ta iki lho guru bersih iki lho, mari ngene tak ngene mesti ana kene-kene nang sik iku. Enggak nyelopros. Dupeni ku sing penak, dupeni aja koyo aja angel-angel. Ora usah diuyek-uyek ning ngono to meneng. Siapa sing nguyuk-nguyuk? Iku lambene irunge diobah-obahno kok lambene kena gunting. Yes. Kan dijenggot ya. Enek si An. Si enek jenggote. Alis itu wowo iki lho ki alis opo kok dawa temen. Alis-alisé dikethoki kabeh, guys. Bentukane kayak Pak Ogah, guys. Pak Ogah. Pak Ogah. Ini kayak antang atus kan, Pak? Atus ini? Apa mangkat atus mari ki? Nang ndi? Aja ado kasar golek Jumatan.
Wes. Wes cik wes. Wes. Wes iki lho guys, bentuke guys kaya Pak Oga. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Jamur. Jamur. Jamur sapa? Jamur. Jamur bin sapa? Bin Zaid. Jamur bin Zaid jenenge guys. Nah, Iki lho nek guys, wong guys. nek wong anu nek ngarani mushroom itu jamur. Oh, mushroom. Jere sapa iku? Ya wong anu pokok nyeluk aku. Pak. Wong di. Bapak Pak Jamur ini. Oh, mushroom. Bahasa Inggrisnya mushroom. Mushroom. Ngono. Bahasa Inggris jamur Jawa. Basa Indonesiane jamur. Ngono. Ya wis. Wis kena ndang atus. Atus sing recik. Gek bulan Jumatan. Wong tuaku guys. Ya wis ya guys. Dadah. Assalamualaikum.